Wo Prabu, kula Dursala ingkang minggah wonten ing pendopo. Dursala iki leres winanto saka Basuki Dursala pikantuk berkah pangestunipun Wo Prabu mboten wonten alangan, kula ngaturaken sungkeming kula katur paduka Wo Prabu. Tompa gawe suka marang Tiasing Nala, pangestri sun wae tampan ana. Kula tampi dadosaken jimating gesang kula. Nyadong dawuh, nyadong ketuko, kaget kaya dene sinambring gelap. Lho mboten nate-nate kula kapuri minggah wonten ing pendhopo Agung Kraton Ngastina. Menika wonten migatos ingkang kados pundi, Wo? Dursala, nggih. Goroh waleh apa? Apa sebabe sliramu tawe munggah marang pendhopo jalaran? Iki dina ingsun bakal njaluk pitulungan kelawan kowe. Lho, bab perkawis menapa? Tak we ngerti yen to kahanan Ngastina dina saiki bakal digugat kelawan Ratu Pringgondani Gatotkaca. Aku mung duweni wektu 3 dina, saya-saya Gatotkaca lagi gawe pasanggran anyar kang manggon ana tapel wates Kraton Ngastina. Nganti wektu 3 dina, ingsun ora gelem menake negara Gatotkaca bakal ngamuk. Lajeng mulane punuwa gendhung-gendhung rasa kelawan bapa Danyang Durna. Ana pepunten ing rembug yen to ana jago Ngastina sing babak tanding kawan Gatotkaca ora kejaba sliramu Dursala. Jalaran kabar sing tak tampa jarene kuwi nembe merguru anyar-anyaran kelawan begawan Garuda Yaksa. Apa yo apa ora? Leres, leres sanget Wo Prabu. Mula kang saka kuwi Dursala, kepiye yen to wektu dina saiki kowe tak percaya dadekno jagoning Kurawa tanding lawan Gatotkaca kira-kira sanggup apa ora? Sanggah! Sanggah! Anut! Bistu!
Sendika ngestaken dawuh wa Prabu menawi kula dipun pitados minangka dadi jagoning Kurawa tanding lan ratu pringgondani Garukaca pancen sawetawis dangu kula kepengin tanding lan Garukaca ngono Durcala nggih nanging Gatotkaca menungso mbebayani jalaran Gatotkaca duweni gelar alap-alap sambernyawa menungso gemblenganing dewa kula mboten bakal mundur sejangkah jalaran kula menika kagungan aji pamungkas jenenganipun aji Guntur Geni paringanipun Kanjeng Begawan Garudayaksa ngandel yora ora yora do percaya mula kang saka kuwi Dursala kados pundi iki dina sedurunge kowe tanding kelawan Gatotkaca kowe bakal tektodi terjajal lebih dhisik tegesipun ingsun duweni ingon-ingon macan loro gajah siji sing manggone alun-alun krangking kandang macan kowe bakal tebu kelawan kewan telu yen nganti kowe bisa ngalake kewan telu tanpa nganggo senjata mung sarana aji Guntur Geni punuwun nembe percaya kelawan sliramu yen to sliramu pantes dadi jagoning Kurawa tanding kelawan Garwasa sendika ngestaken dawuh menawi paduka tesi melang-melang semanggalan kasekten kula saged kemawon kula bakal dipun todi tanding kalian kewan tiga macan kali gajah tunggal mboten bakal mundur sejangkah padi kula cincang sirai pun kula tiba di aji Guntur Geni bagus yen pancen kaya ngono dina saiki bareng kelawan panjenengan ingsun kekanten kelawan bobo Dainyang Durna metu ning alun-alun kowe bakal tak lepokno krangking kandang macan sepisan meneh yen to sidamu bisa mateni kewan telu tak lakoni yen to kowe pantes dadi jagoning Kurawa sendika ngestaken dawuh metu njaba manut Dipun ningali anak nonton Duritana suawi bobo nyanyi aturan